Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul awal taibab pertama. Gufil adabi dalam piro-piro tata kromo ni bi'min awalin nuhud sangka kawitan yang budalan ila akhir rujuk maring pungkasane Bali. Mulai lungo sampai teko. Iku ana tata kromo ni. Wafi niyati sapa yang dalam niyati lungo, lungo kutuono niyat, wafa idati yang paedah yang sapa. Wafi laniku yang dalam babul awal, faslani utai fasal luru, dua fasal. Al-faslu awal utai fasal pertama, fi wafa idi sapa yang dalam piro-piro paedah lelungan. Wafadlihi lan utamaning safar, waniyati lan niyating safar. Iklam ngerti ya siro ana safar sak temene lelungan iku nau uharokatin sak macam gerak gerak sikil budal ninggal omah wa mukholatotin lan cecampuran lungo biasa akeh rewangi, akeh koncone. Apa mana kadek lungo haji, lungo umroh. Tapi saya sih gak cocok ini mergo iki lungo zaman 1000 tahun yang lalu. Sing numpak unta. Wafi laniku yang dalam safar. Bahwa itu nutai biro-biro paedah-paedah. Biro-biro paedah-paedah walahu lanu kedua safar afatun tai biro-biro resiku-resiku lelungan ono resiku ini ono paedah ya ono ganjarane ono dosa ini begitulah gampangane kama dakarna kaya barangkang rangno ing senhu ing ma fi kitab bisuba ing dalam kitab kekancan kekancane ono oleh ganjaran, ono oleh dosa. Wal uzlah, kitab uzlah ya dianggap mondok ini lah. Meninggalkan rumah demi suatu tempat. Ya mondok yang ono. Ya kadang oleh ganjaran, kadang oleh dosa. Wal fawaid, tapi bira-bira paedah lelungan. Paedah alba isa kang dorong ala safar yang atasnya lelungan ikulah tahlu ora sepi opo fawaid mindharobin autolabin mindharobin autolabin itu cara makna murote harum makna melayu asal jadi makna melayu autolabin mak nomor te songgo gagal auto laben utawa hasil atau sukses. Napa idai lelungane kadang-kadang ya ilang, gak oleh, kadang oleh. Mergo apa niate harap melayu tolap iso kecekel. Disubrih maksudnya gagal utawa berhasil. Maknane harupin auto laben. Fa innal musafiro sak temene wong kang lelungan. Iku ima ayakuna ana kalane yen to ana. Lalu kedhe musafir muzijun an muqamihi. Muzijun apa tujuan-tujuan cara saiki ya. An muqamihi sanga netepi musafir.
Dadi lunga mesti ana tujuan. Tujuane apa? Lah tujuane kuwi sing iso ndadekno lunga oleh ganjaran utawa oleh dosa. Walau lahu lamun ora ana apa muzijun apa tujuan mau. Lamakane dene ora ana lahu keduwe safar. Apa mak sodun apa padha wae maknane apa tujuan bisa firin kelawan lelungan ilahi bisa firin yusafiru ya yusafiru yusafir kang lelungan napa maksud ilahi marang safar upamane gak ana tujuan gak mungkin sampean lunga. Dadi hati-hati nek lunga tujuane ditoto. Dengan tujuan lelungan iso oleh ganjaran kaya niat haji, niat umroh, niat ngelenjaring Bali, dalu wong udah-udah lha padha bae. Gek lunga tok iso oleh dosa. Wa imma yakuna lan ana kalane yen tok ana lahu keduwe musafir. Apa maksudun wa matlabun? Mane karo-karone padha cah. Apa tujuan? Wal mahrub alu lan gek kang den singkiri, den tinggalno den singkiri. Ikulah kenapa lunga? Oh ada tujuan. Kenapa lunga meninggalkan daripada no omah gak oleh ganjaran. Lu ape aku lunga? Masuk lunga mergawe. Tadi gampangane kasarane lunga iku mesti ana tujuane. Nah, tujuane sing menentukan iso oleh ganjaran utawa oleh dosa, iso sukses apa gagal. Bab iku kudu ditata. Ima amrun lahu nikayatun bil umuri dunyawiyah. Ima amrun ono karane urusan-urusan. Lahu kedue amrun nikayatun utawi jarung pian maknane ngelabeti, ngelabeti, ngelabeti sak bahasa kuno lho. Bil umuri dunyawiyah ing dalam urusan-urusan bangsa donya. Kenapa kok lunga? Oh, ada urusan sing kira-kira bakal dadi ana bencana urusan-urusan donya. Kataun kaya penyakit taun. Wal wabak padha maknane pageblug. Kono desane kok penyakite gak karuan. Lah saiki ditinggalno ae lah. Contone iki ketinggalan jaman. Sampeyan kenapa kok lunga rem pondok mergo ana omahe gak ana sing ngulang ngaji, gak ana ngulang sekolah, dadi tinggal lo omah lunga rem pondok tujuan belajar. Ila dharo bibalaten nalikane muncul apa wabak bibalaten ana siji ning desa. Iku contone contoh kejeron ngono mau. Angel ngene mau. Kenapa lunga? Lho mergone ana omahe bangkrut gak ana penggawean, tapi lunga ring Malaysia untuk mendapatkan uang nok kono. Ninggal omah, kono omah gak di penggawean, kudari Malaysia aja oleh penggawean. Iku sampai engko ditoto tujuannya lungo kanggo sukses no akhirate. Iku tujuannya ngiring alon-alon do. Sama nape lungo lungo ring akhirat. Dunyo saya sampai ditinggal bangkrut pisan ku nok dunyo lo giopo. Dolek dunia ya bang, dolek akhirat baik, ucap oleh ganjaran seake-ake. Cara nih kau dicerita orang gal siji, gal siji. Bila awak hafin atau wedi sampai bu, utai sebab pe hafit nato nih fitnah. Awak khusum atau gegeran. Awak wala usir atau larangi rego. Iku kau akeh. Contohnya kau Indonesia, budar renggone Malaysia. Kono kene penggawean kok bayarane murah, nok kono bayarane larang.
sampai wani ninggal lo tumpah darai untuk budare Malaysia. Wawa imma amun wawa utai khauf iku imma amun ono kalane umum. Lah wedi iki ono kalane sak desa wedi kabeh. Kaya contohnya kaya nak Jawa kene iku nang piye bayaran mergawe nang murah. Penduduke kakean ndo sampe akeh wong gak ndek penggawean. Banjur budar ing Malaysia. Iku umum. Iku ki contoh bae lho. Kamada karena kaya barang kang critakno ing sundu ing mah. Au khosun ta khusus. Kaman kaya wong yaksidu bi'adhiyatin kang nejo sopaman bi'adhiyatin kelawan piloro-piloro bibal tadeng in dalam si jining deso nah timbang nongkone kene diancam wong nah lunga bay kerja ring Arab Saudi aman gitu fayahrob minha mongko melayu sopeman minda songo baldatin wa imma amrun ono kana sebab perkoro lahu nikayatun lahu kedui amrun nikayatun bidini utawi ngelabeti atau merasuk bidini dalam urusan agomo wah aku ini emanggun no desoku kono gak iso ngaji aku pindah piring pondok cek iso ngaji lungo samerin pondok mergo ono amrun nikayah bidin kaman kaya wong ubtulia kang den coba man fi baladi yang dalam negara neman bijahin kelawan pangkat au malin utawa bondo wis banyaklah sebab-sebab sing sampean garai sampean lungo mau mau digiring alon-alon sampai engko sampean lungone lungo ring akhirat tujuane wati sae asbabin lan jembaring pira-pira sebab-sebab tasudu kang ngalang-alangi apa asbab uing man dadi akeh penghalang-penghalang nok ngene panggonan sampean lu sing apik pindah bae lunga bae pindah ring desa liya supaya sampean gak kena perkara jadi tunggoni ae ya mari. Ini akeh banget sing urusan ini urusan apa? Ya urusan agama. Kowe saiki kerja ring Korea. Lah nek Korea kono gak iso mangan halal ya. Gak iso nek mangan wak pitik-pitik gak disembelih. Goreng mesti apa arane iku minyake minyak babi. Sing laris-laris sate soto, sate babi. Nek kono ku babi kan murah. Sekali mana rolas, wedus mana sitok loro. Jadi angel kono, termasuk no Jepang pe angel kono. Untuk kene sing no RRT pe sulit pada Islami pirang-pirang mangan halal. Ane ngono timbangane angel mangan halal haram kape ya budal pe ninggal lo R napare Korea ni budal ring Jawa kanggone wong Islam. Nah kenapa saya wong Cina-Cina udah mergawe ring Jawa? No? Ternyata anak no Cina paham komunis kan dipraktek, no, kan? Paham PKI. Jadi kalau itu, saya ngingoni negara, penggawean dikerjakan no rakyatnya, tapi enggak, rakyatnya mau oleh persenan. Jadi gak ada yang suge, gak ada yang kiri, suge kudu dibagi-bagi, kanggo sing kiri. Tadi PKI pahami kan ngono kabeh mau. Iki pisane iso sak iyek sak koproyo. Cara akal kadang-kadang ya kaya tepak. Siji negara kaya Amerika sing sugih kesugihan gak karena sing kere mangan gak iso. Iki suwalike komunis kare. Wis gak usah mbakas iku. Diterusin. Mayu asir al-ghurbah wal-humul fayuk sir nopo fayuk mongko milih sapa man al-ghurbah niki piye wingi dipanani mondok iku ghurbah iku urip ndolek panggonan sing sepi saiki dimanani mondok wal-humul lan nyepi
Nah timbangannya no omah gak karuan, sampean gak iso ngaji, luwe apik mondok. Timbangannya sama no kene gak oleh duit, gak oleh apa gak pindah rimer Malaysia mergawe. Kadang-kadang ya orang kuto-kuto, kaya wong Lamongan iki tek. Warung sak Indonesia iki rata-rata teko Lamongan, ono sate, guru, apa gamane pecel lele mesti Lamongan. Pertama kali nok Malaysia doyan lele ke muka Lamongan soto apa muka restoran Sunan Derajat biyen keanehan lele jangan kok de ulo gak dipangan Malaysia saiki gua mes lele Malaysia sing pertama biyen kene pecel lele begitulah gampangane kasarane tujuane lunga ke macem-macem waestani busik saah waljah lan ngedoi sapa wong asaah ing kajembaran wajah lan pangkat. Aku kaman untuk akhir teman contoh ini kyo puto. Kau ngaji bengi, sampai ngantuk kamu sih. Kamu sering ngantuk ngaji. Eleng gak terus ya, prai prai. Sampai bulat, rujuk. Ikan di kata kata kongo nih. Ya, kok ngurusi ngantuk. Untuk ke jam loro. Ngaji ngantuk, aku rujuk hilang. Karena man be uang gak kayak som beda no. Kau mau bengi ngaji dulu. Ngantuk, munyer mana munyer. Iki ringgi rujuk gak karuan. Aku kaman tokoyo wong yudha ila bid'atin kang den jakman maring nglakoni bid'ah kohrun kali den pekso. Iku akeh lho paksaan kaya pokoke kaya jaman biyen jaman Pak Harto biyen iku wah soalnya gak dipaksa mari jaman Pak Harto iku. Paham-paham PKI sih akeh jare sing rencana pe mateni kiai-kiai nalikane Gestapo itu rencana sing dipatenkan kiai se-Indonesia. Nah aku apal kok sing ngongkon mek ditahan sapa kata Sudono. Pokoke saiki cukul maneh kata hati-hati lah iki ne. Wong sing paham PKI berat resikune. Saiki muncul pelan-pelan gak karuan. Sing nonton Cina. Au ila wilayatin utawa maring nguasani-nguasai amalin penggawean. Latakhilu mubasyaratu kang ora hal apa ngerjakno amal mau. Ya kaya iki ngene Korea mau. Lah kaya apa nek kono mangan wak pitik ya gak disembelih. Mangan gorengan sing gorengane minyak babi, lah wis gak iso meninggalkan barang haram pindah ae. Tafaitu pomoko ndolek man alfiror ing mlayu min dusangka mah amalin. Wes saya ikut tinggal no wae. Lagi sampean wani ninggal omae gara-gara mesti ono resiko opo wae. Nah terus kaya opo wa amal matlub anapun kang den dolei bahwa utai matlub ima duniawi ono karane urusan donyo kalmali kaya duit waljahilan pangkat au duniawi atau dini utau urusan donyo audinya atau urusan agomo audinya atau urusan agomo sampean wani lungo iku tujuane iku loro wani ngana omae tujuane loro siji lho supaya oleh hasil urusan donyone kaya wong Lamongan nggih warung nok Kalimantan Sumatera sampai Irian demi duit demi pangkat. Hei pegawai negeri, kono pegawai negeri, dipindah rono, pindah rono, pindah tak kalah. Karena biar jadi pegawai negeri, aku moh, siapa? Bolaku, mari no Irian, pindah rono Sumatera, pindah rono Jawa, hei gula. Audinian urusan agomo lah, kaman meninggalkan omah supaya opo cek pinter ngaji. Ini iso karo-karo nih. Kula tujuane lunga ditata temenan sampean sak gerak-gerike kudu berhasil. Urusan donyone utawa akhirate iso karo-karone. Wadini utawi urusan agama ku ima ilmun ana karone ilmu kaya sampean ninggalo Kalimantan rene tujuane apa cek oleh ilmu. Nok pondok wa ima ama amalu no kalane amalu barno pondok malah iso ngelakoni keapian
iso ngaji oleh ganjaran, iso jamaah terus-terusan, no omah ngerasa no. Wal ilmu imma ilmun minal ulumi diniyah. Wal ilmu teh ilmu kayak macam loro lho. Minal ulumi duniawiyah, so ilmu-ilmu bangsa agama. Wa imma ilmun ono kalane ilmu bi akhlaki nafsihi kelawan tata krama awak dhewe ne wong. Wa sifatihi lan sifate wong. Alasabilitas tajriba yang ngatai dalan uji coba iku ketinggalan cara ngene iki. Ilmu be macam-macam. Ono ilmu agama, ono ilmu umum. Ilmu agama be macam-macam. Ono ilmu agama sing kanggo awake dhewe, ono ilmu agama sing kanggo iso diulangno wong liya. Engko sing temen delok sing bejo ninggalo omah lak sampean. Lho iya dadakan. Soalnya sampean dole ilmu dengan tujuan bukan dilakoni tok ya dilakoni campur diulangno. Ya iki batas sing tandingane ora ono. Sampe kene proses iku mau liwat politik kene nonton pendidikan sa Indonesia. Liwat pondok pesantren, pondok pesantren ya. Wis pondok gak usah ngurusi politik partai, ngurusi pendidikan wae. Ya apa diidek-idek partai pian ora gunane ora ono. Kanggo apa? Partai apa sing gelem mbantu pondok ya iku sing direwangi ngono wae, gak repot-repot pondok supaya iso maju, murid iso pinter, iso ngulang. Tujuan sama iku tok. Oleh ilmu iso ngulangno iki, cara nomor loro ya. Wa ima ilmun lan ono rekane ilmu bi ayatil ardi kelawan tondo-tondo ning bumi wa ajaiban keanehan-keanehan ardu. Ono maneh budal ya untuk nyeleksi masalah urusane lho keanehan-keanehan dunya. Kasafari kor kalungane Iskandar Dzulkarnain. Bekasi-bekasi sampai nuduhno nek kabeh kono sing nata sapa? Gusti Allah. Nah kene gak ngono tok. Pondok kene yaiku ngurusi keanehan-keanehan bumi lan watu-watu nok bumi sampai diseleksi pondok duwe alate lho saiki. Lho pertaniane iku iso nyeleksi ternyata bumi iku apa gak padha. Watu gak padha dipecah ana sing kandungane MgO, ana CaO, ana P2O5, ana macam-macam. Lah iki ternyata ana sing kena geobat wong lara, ana kena geobate penyakite. Wit-witan ana sing gedhekno woh sak piturute. Lah iki sampean ninggal omah perlu belajar nok kene jurusan pertanian. Niku butuhe mergo tanpa tani wong Bojonegoro gak iso mangan. Nah tani kudu ditata kaya apa carane supaya iso tanine sukses lan subur liwat diulangno liwat nek pondok ana SMK jurusan pertanian. Wong sak todong iki anu iki kok ado temen ta studi bawah kok studi banding apa praktek yo kok sama no Kalimantan kono pirang-pirang sampe gurune mendelok rono. Kok ado-ado temen. Iki kok pondok senandar praktek no Kalimantan, praktek noto pertanian. Nah iso temenan ta iku, kadang-kadang gak iso. Soalnya Kalimantan iku gak iso urip tanpa Lamongan Gresik. Mergo apa Kalimantan iku tanahe iku lho sik bekase lumpur bekase apa iku gak kena ditanduri. Nah iki butuh arane dolomit. Dolomit sing ana menok Gresik Lamongan sing dibutuh arane apa arane MgO. Nah iku nek gak disirami uga iso urip. Lah sing ana dolomit nang Gresik Lamongan Tuban siji dolomite gak ngandung iku kena dikoco. Lah wis ngerti tangon gak ngerti. Nek kandhani. Saiki tek kene wingi tok lho. 7500 ton wingi tok. Kirim renggone Sumatera. Wat kapal wingi treke pondok.
Nanti pondok ngirim benulan iki beribu-ribu ton untuk dikirim ring Kalimantan. Tapi sayang sing notoe kabeh Cina. Lha iku lho. Mbo, wong Jawa gak iso sakjane kene sak dadi babune Cina. Nek sitok wong Arab Saudi sing ring Sumatera sing noto. Iku lho sampeyan kudu ngono begitu nyeleksi sampai sakmono. Iku tujuane ilmu mau. Diterusé watawafi lan mubeng-mubeng dil kornen fi nawakhil adi ing dalam pejajahaning bumi. Iku sadurunge nyeleksi bumi iku siji desa, siji tanduran sing ditata gak padha. Bojonegoro cocoke nandur semangka, nandur terong, kene cocoke nandur kacang, nandur jagung gak padha ta. Pertanyaan sing dibutuhno kacang jagung iku kandungane tanah, lha iki sampeyan kudu iso nyeleksi engko. Iki arane ndolek ilmu. Oh, tanahe kandungane ngene cocoke kanggo kacang, aja ngawur ya, ngawur bujat kabeh gak karuan. Nggih. Sayange negara bolak-balik tak elingno negara, mbok yo sampeyan tuku ta laboratorium iku, tiap kecamatan dibantu. Iku mau delok ta. Gawe lapangan nang Kalimantan tek sak triliun. Lah iya ya, mau lapangan bal-balan tek sak triliun iku lha opo? Japos isuk metu, Adra. Nang ngono panis mari gak kanggo. Beksu ketok gak karuan. Delok japos isuk mau. Wong duwe sak triliun nang digawe lapangan sepak bola. Napa digawe opo? Negara temenan rakyat sampean butuh laboratorium. Pondok untung duwe. Nek iso tiap kecamatan mbok iya. Laboratorium itu nyeleksi kandungan. Kandungane watu, kandungane lemah, kandungane buah. Engko iso ditata-tatapno. Oh, watu iki kanggo pupuk iku, lemah iku kanggo iki, diolak-walik. Saiki laboratorium Surabaya luarange setengah mati, Cah, ndelok sak kandungan tok kan saiki sampai sak juta setengah. Ya mari kapan pintere wong Indonesia nek ngono modele. Iku sing salah sapa? Ya, camate bupatine gubernure gak mikirno kepentingan rakyate tentang pertanian. Aku sapal ngene doktore pertanian kaya apa maneh ngono-ngono iku. Aku ngene iki supaya cek dipikirno, dipikirno. Enggak gelem bondo negara iku. Pondok untuk bondo dhewe, duit dhewe. Duwe laburat dhewe, tapi awake pondok ya dieman-eman. Ikulah kekurangane Indonesia iki, kok Indonesia iki gak gelem bondo. Mosok laboratorium karek ngelep noring Surabaya larangi setengah mati ya. Upan nyerita ngelep no NPK no. Ini tok iku saiki wis 2 juta, pe 2 juta ka 2 juta, 6 juta. Lah nek dino ngelep no ping 5, gak kere tenan. Nek iki lah diulangno nek sekolahane SMK, SMK tapi alate ora ono. Sing ono pabrik-pabrik, nah pabrik iku ya ngono mau. Kaya pondok ngene iki. Dieman-eman. Iki pembung babe bab pertanian, dadi kene kudu nyritakno saiki tentang pertanian. Wal amalu imma ibadatun. Wal amalu utawi amal te penggawean, iku imma ibadatun ono kalane ibadah. Wa imma ziyaratun ono kalane ziaroh. Wal ibadatu utai ibadah contohnya wa ibadah al haji wal oh haji umroh. Wal jihad lan jihad wis ketinggalan iki jihad. Lungo ibadah sing panemuji apa mondok ngono. Wis gak ono ganjaran gedhe ngungkuli mondok. Lho jihad-jihad piye nek ketinggalan jihad saiki ku pakai pendidikan. Lu nek pan lungo ninggalo omah perlu mondok. Wa ziyaratu ta ziarah aidon hale mane kuminal kurubat setengah saking ibadah. Peparek mar Allah ibadah ziarah wali songo corok kene. Lu kanggo petah ziarah wali songo mbok iya matur kasun ring Gusti Allah. Dene napa Gusti Allah katik nugasno wali songo sing asale Indonesia Hindu Buddha. Hindu putus gak kalor abang ijone malah dadi Islam tanpa geger gendroyo jasane wali songo.
Sampeyan gak pantes gak matur kasuwun liwat ziarah pesareane Wali Songo. Engko Qur'ane ngomong ngono. Niku in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek sampeyan gelem matur kasuwun bakal gemah ripah lo jinawe. Nek sampeyan gak gelem matur ka bujat larat gak karuan. Dadi kaya-kaya ziarah Wali Songo iku wajib. Kanggo sampean kabeh untuk apa? Dongakno Wali Songo gak butuh dikei dhuwit dongakno. Dongakno tekado ya iso tapi marek kuburane luwih sempurna. Ikulah gunane ziarah Wali Songo iku arene termasuk tasyakuran, matur kasun dateng ngersani Gusti Allah. Wakot yuk satu biha, kadang-kadang den tuju biha lantaran ziaroh. Maka ada apa panggonan, kadang-kadang ziaroh sampai aduh, kama kata kaya Mekah. Wal Madinah Madinah, wa Baitul Maqdis, ziarah rono. Ziarah kita masuk ibadah, masuk Baitul Maqdis, ono pesarian-pesarian apa, cerita kaya ngono. Ini itu loh. Apa itu lungo, remekah, remedina, haji, umroh. Wathuhur, lan coro saiki apa tadi, benteng-benteng, bekas-bekasnya apa. Itu sampai jiaran dulu. Fa'inaribat, biha, kurbatun. Saat temen netepi, biha kelawan apa cah ziarah ngono ya kurbatun peparek marang Allah wong sing ziarah kaya ziarah Wali Songo ziarah Mekah ziarah Madinah iku padha karo ibadah nek sayang bedane Mekah Madinah karo India iku bekase kerajaan sing pos pirang-pirang puluh ewu tahun saya utuh. Aku tahu Golokrono ya, untuk kerajaan Ayodhya, kerajaan ini sampai korsine Prabu Romo. Aku tengok-tengok, kamare Dewi Sinta aku tahu mlebu. Kamare gak ombo, sampe ini loh. Nyurune sik ono kasur ono bantali. Kene mlebu diolehi mengko sing ngajak ketua Hindu sak donya. Wah, bekas-bekas kerajaan Islam no India saya utuh. Mereka kono disembah-sembah, kok Islamnya berubah, malah jadi balik Hindu mana. Tapi no Mekah mentian tek. Pesannya Siti Khadijah pun gak karuan. Pesannya Kanjeng Nabi lu gak saking sungkan, oh dibongkar dibuat no lapangan. Mbah yo Mekah Madinah kok nemen oleh gedeng ringgone. Jadi gak ono. Dan yo bekas omahe Kanjeng Nabi biasa saya utuh. Wong sak donya kepengin roh. Niku parek anu Bekasi tapi tanahe tok. Ndane Bekasi omahe Abu Bakar Umar nang sak utuh di Jawa kaya nang Inggris. Inggris ngono ya. Nang Prancis ya ngono. Peninggalan lama iku dilarang dibongkar. Dadi nek bangun nang ngarepe ngene, tapi nang tengah-tengah sik isek. Dadi bangunane apik-apik sing urine sak utuh nang Inggris dilarang. Gawe sejarah. Panok Mekah bongkar bid'ah larak bid'ah yang Mekah ya iya kono sampai kapir ngono bae iku lho gampangane ya tau konangan kene haji kari kok lha iku lha kene kan gak iso mlebu ning masjid adoh ta ke masjid Madinah mau kono pesane kaya ndonga lho ndonga adoh nek madhep ning gone kencenge masjid. Duh, kono pesaran kaya, wah langsung diparani polisi, cekal tanganku di dunung ini. Kalau polisi kok goblok temen, wong kono gak iso ngaji polisi Mekah ya. Ngaji apa, aku apal kabeh, ngaji ta polisi Madinah, enggak gak ngono, aku dhewe langsung cekal cek. Omano, jadi kuatir, bingung. Kelakuan apik-apik no kono, selamatan ya langsung dikaram no, kata selamatan. Apanya kata musanan moco asrokot batu ngadek kabeh lho ditahan. Ikulah repote nek kono kaku-kakune wong Arab kok kaya mengkono gak leren-leren. Ditata ayo debatan masalah hukum agama.
Ayo tekan pondok kene kok tak sudono dalile gak sitok kaya ngene iki lak ngaji. Ngaji bengi sampe pegel aku. Ya ku titah dawuh Kanjeng Nabi, dawuh Umar, dawuh Sahabat Abu Bakar kabeh dikumpulno sak munake. Ngaji darul. Tapi kok sampean seleksi dhewe ya. Sampean depno cocok iki gak cocok tok iki ku dari beberapa dawuh para ulama-ulama cocok para sahabat. Bahkan dawuh para nabi-nabi biyen ngaji dalil iku teko kitab-kitab anu lho. Kitab Taurat, kitab Injil, kitab dadi ngono. Isung wake pun campur gak karuan. Kok kiai niku kiai pengalaman dadi dari berbagai kitab, kabeh kitab itu kok Gusti Allah kok. Kitab Zabur lan kitab agama Islam. Dadi ngaji dalu iku. Kok nabi iku dawuh biyen nabi kok. Nabi ono sing wis perang 10 tahun 10 ewu tahun, 5 ewu tahun nanti ceritakno. Ya kadang gak podo. Lengko sampean kudu iso nata nek kabeh iki Gusti Allah sing nata biyen mek saiki ku ora podo. Wis ati-ati ngaji dalu iku lho. Dawuh-dawuh delok dhisik. Iki tahun piro iki? Iki tahun piro iki? Iku iso kira-kira. Mbok dikai perbandingan. Saya ngajine kecepetan mugo kuatir gak khatam. Gak khatam maneh kira-kira ukurane. Oh, tak cepet-cepet no sik. Anu sampean terus gak ngaputi. Nampaknya kita ambil gegeden. Sopo tuh si ngongkon biar aku gak ngongkon dulu. Aku mau rumah dituk ya. Si ngetuk sopo. Cao jo gede-gede kenyo kita. Rong tahun gak khatam kebuang ngeten. Taman karek maknane mbek ngantuk aku yo. Bingung ngantuk saya itu bingung munyer ndelok rujuk kan mau nemu sore yo. Untung wis dalu kayak ngantuk wis jam loro. Ndi terus sampai ilang. Wal ulama di kamu kan mati nih apa itu mati wasur wa inna ribat biya korbatun wakot yuk satu biya ya kadang rantian sejuk biya kelawan apa teh katok mana ziarah ya al aulia sopo poro wali ziarah wali songo bahkan wal ulama lan kiai ziarah pesarene kiai. Oh, no wetan kono pas. Ono. Wahum utawi aulia ulama iku imam mauta ono karane wis mati. Patu zaru moko den ziarah kubur moko kuburane ulama aulia mah. Wa imma akhya ono kale se urip. Oh, kono kiai terkenal. Nok ngene kono ziarah rono. Iku arane ziarah. Ziarah kula lelungan iki kelakuan apik kaya ngene iki. Tapi rata-rata wong Lamongan gak ziarane ndi? Ring Bali ndelok apa? Ndelok ngados udo-udo iku. Saman tau rono ta? Aku gelek. Wis pakaiane kaya celeng ucul kabeh karuan. Ya mbo. Tapi seneng ndelok kadang kalau hiburan. Iku lalakone donya. Diteruse mau aulia. Wa imma akhya wis mari ana kane sek urip fayuta barek mongko den ala barokae apa bimung syahadati nekani marang aulia ulama. Padha kene tamuku pirang-pirang sing akeh ziarah njuk didongakno. Wis tak kanek sama ndonga dhewe padha wae. Durung kan gak mandi sampean be aku. Mboten kula mboten mantep nek sama sing ndongakno ya mbon. Panjenengan ngono. Wa isfatin minadzar ila ahwalihim. Wa yustafadu lan den alap maidah. Den alap maidah minan nadzuri sanga ningali ila ahwali maring tingkah polaing aulia ulama. Kuwatur robah apa kekuatan yang rasa seneng wal iktidak lan manut bihim kelawan aulia ulama. Kadang-kadang wong delok pondok malah delok lho nok pondok dadaan ngono ya ditoto bocah-bocah mulai subuh sampai jam 12 bengi apa menen ulan poso lho ditoto cek gelem ibadah cek gak tura turu mbek kelenceran gak karena omahe di pondok no. Akeh sak delok pondok ndelok pondok. Wedi wasawasi nek akali sempurna
lak seneng mondok nanake. Biaya murah. Iso mlaji bebarengan, iso lho. Oleh ganjaran, oleh agomo. Fahadihi ayahadil aksam, rujuk menguri ya. Ya yahadihi, iku aksamul aswar, macam-macam lelungan. Jadi wong lelungan itu macam-macam, gak bodoh. Itu kayak lelungan. Wayah rujuk minal kismati, wayah rujulan metu min hadil kismah songke ikilah bagian-bagian yang safar. Aksamono pirang-pirang bagian. Wes dadi macam-macam ya lelungan iku. Ono sing oleh ganjaran, ono sing oleh dosa. Alkismul aute bagian pertama iku as-safaru lungo fi talabil ilmi. Ing dalam dolek ilmu kaya sampean ngene iki. Nah bagaimana hukume sampean dolek ilmu mondok ngene iki wa wa utawi as-safar fi talabil ilmi ku imma wajibun ono kalane wajib. Wa inama wa imanaf lo ono kalane sunat. Mondok iku ono kalane wajib, ono kalane sunat. Delok-delok dhisik. Nah niku lho. Situasi yang menentukan mosok ono mondok wajib iki digandani gak perkoyo. Wa dzalika utahe mengkono imma wajibun wa imanaf lun. Iku bihasabi kaunil ilmi. Lan milang-milang ananing ilmu wajiban iku wajib au nafal utawa sunat. Nah ini teman-teman gak iso sembahyang, gak iso rukun syarat rukun sembahyang, gak mondok ya wajib mondok, noma gak ono sing ngulangi. Lha iku. Au naflan utawa sunat. Wadzalikal ilmu ta mengkono-mengkono ilmu iku imma ilmun ono karane ilmu wa iku imma bi umuri dini kelan urusan-urusan agamane wong. Lah ilmu sing didoleki kadang urusan agama, ilmu agama. Amun pi akhlake ta tata kramane wong, ilmu belajar tata krama kaya ngene iki. Pirang sing dalam dhewene wong, oh kanggo urusan tata kramaku utawa engko diulangno ring tangga kiwa tengene. Gek ninggalo omah mondok kaya sampean. Au bi ayati atau bi ayati Allah fi ardi ing dalam bumi ne Allah no ya. Nek kene ayati lae kok apa ya? Ayat bukan anu ayat Quran nih. Nek kene belajar maca Quran. Nek iki kat kedua nih kok Kalimantan nih ndelok kandungane bumi. Wakot kolang dikosop wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan Nabi ngendika ngene. Manute sapane wong khoro jago metuman mimbai di songo omae man. Fi talabil ilmi dalam dole ilmu. Fa wa utai maniku fi sabilillah termasuk sabilillah. Berjuang no agamane Allah. Hatta yarji sehingga bali sopaman. Sabilai pada karo perang. Ini cekali diapalo hadis itu ini. Gidali lho. Sampane wong sing ninggal omai perlu mondok belajar agama. Pada karo budal perang. Oleh ganjaran pada karo perang. Sampai kan sampai mulai. Katanya jam mulai-mulai nak pondok. Jam-jaman lho. Ganjaran itu. Lho kurang apa. Lak sampai niki ninggal lo omai perlu belajar agama nok pondok itu podo karo jihad fisabilillah podo karo perang zaman kanjeng Nabi. Tapi perang zaman saiki gak usah perang gue pedang, gue bedil perang yang gue perang belajar agama mondok itu perang. Langku nek wis pinter mulai nang diulang no. Cara nih sing dame cara nih ojo kaku-kaku. Kau cara nih ISIS ojo. Cara sing dami. Lah ngono gampangane. Iki cekali dalil ngono iku. Ku dalile sampean. Wa fi khabarin akhir dalam hadis liya Kanjeng Nabi Muhammad ngendika. Manutae sapane wong salaka torikon. Yang tamisu salaka iku
nuju mantorikon ing dalan kenek, salaka ngambah ya kenek, sak karmane salakae torikon ing dalan. Yal tami sukang ndolek manfi ing dalam torik ilman ing ilmu. Sapane wong sing lo lungo bepergian tujuane ndolek ngelmu sapa ya sampean. Meninggalkan rumah sampai ngeliwati dalan dengan tujuan mondok perlu ndolek ilmu. Hasilnya kaya apa? Sahalamu kong gampang akan sapa Allah lau maring man. Gampang no torikon ing dalan ilal jannati maring swarga. Paling gampang melbu swarga ku sampean. Mergo apa wani ninggal omae perlu belajar agama. Lungen iki lho kok ana wong anake gak dipondhok nang sekolah nang Surabaya bodho banget. Nek anake mlebu swarga, pakne mbokne sing bandane katut mlebu swarga. Dadi kaya-kaya nek ana menungso anake dipondhokno kaya-kaya pakne mbokne mesti mlebu swarga. Dengan tujuan siji lho belajar agama. Wis kandhani pakne mbokne durungokno. Wong Jawa iki Kanjeng Nabi sing ngendika lho, ngene-ngene diteni saya, dicateti nang buku-buku sing kok kanggo dalile sampean wisukne wis lho iso berjuang nang agama. Aman kudu oleh pirang-pirang hadis-hadis kaya ngene iki. Aja ngenteni nek ndelokne ihya, aku ben tak cateti jan buku-buku sampe dadi buku gedhe. Sing aneh-aneh tak kumpulno iki bab ilmu dhewe, bab haji dhewe, bab kok dhewe. Hadis sing aneh-aneh kaya ngene iki. Wakana ana Sa'id bin Jubair, seorang sahabat sing kondang biyen. Yusafiru ku lunga sapa Sa'id bin Sa'id bin Musayyab iki dudu nek Sa'id bin Jubair iku hadis anu sahabat. Iki sahabat tabi'in. Ana sapa Sa'id Ibnil Musayyab. Yusafiru lunga sapa Sa'id bin Musayyab al ayam ing dalam pirang-pirang dino. Fitolah pil hadis yang dalam dolai hadis atau belajar hadis al-wahid kang siji. Sampai pirang-pirang dino perjalanan biar numpak unta lo. Pengen belajar hadis itu sampai pirang-pirang dino. Sampai lah paling penak hadis karek numpuk oleh piro sak ngajian ini. Hadis pirang-pirang. Dan dititeni temenan. Ku ge pedomane iyo. Kepengen pinter kutuwani ninggal no. Lungo sampai pirang-pirang dino mergo hadis mek sitok. Contohnya ke Sa'id bin Musayyib. Soh apa kau tabiin sing kondang pinteri. Wakola ngendika sopa Syi'bi Imam Syi'bi. Lau safaro lamun lungo soporo junung lanang minasyami songe negoro Sam. Arab paling pinggir. Kok coro gini pinggir robotah perasa pinggir wetan untuk pendapatku. Ila aksol Yaman main notoke negara Yaman Arab main pinggir kulon pirang ewu kilo ya. Upane ono lungo pirang-pirang ewu kilo mulai Sam sampai Yaman kecuali kene mulai Irian sampai Sumatera. Fi kalimatin dalam kalimah siji tadulu ala hudan kanudono po kalimah huing rojul ala hudan yang ngatasi pituduh autarudu uta nolak apa kalimah huing rojul ala rodan yang ngatasi kerusakan-kerusakan waya. Saman peninggalo omae jarak jauh bocah irian masih mondok rene hanya kepen belajar sak kalimah weh. Mesak kalimah sing tujuane kanggo noto kaapian ton nolak kaelean. Maka na ora ono apa safaru lelungane rojul iku doian ka sio-sio. Temen lungane wis padha karo ibadah. Wis senajan sama nong irian belajar nok kene mek oleh sak kalimah tok belajare. Apa maneh oleh jutaan kalimah. Iku lha sapa bejo-bejone wong mondok kaya sampean. Meninggalkan Sumatera, Kalimantan, Sulawesi lho perlu mondok, iki diperbolehkan sing omahe adoh-adoh mergo pesawate oyok-oyokan ana sing mulih teko pondok iku lho sak minggu gek teko omah
liwat numpak bis ganti iki, ganti numpak perahu, ganti apa. Ya Pak, kula rominggu ana rominggu gek teko omah. Kok omahe nang ngene pulau, nang ngene pertengahan antara Kalimantan karo Malaysia iku ono akeh yang ono. Tapi mulai tak iku rong minggu, rene rong minggu dadi sakulan dhewe lunga teko. Wis gak usah mulai mari nang pondok. Cek rame sing gede-gede aja mulai genyo. Riyo-riyo cek rame. Nah. Ngoso kok. Riyo-riyo kok sepi. Gila gampangane. Diterusé. Warohala Jabir ya. Warohala dalan sobat Jabir, sahabat Jabir. Ibni Abdillah minal Madinah songo Madinah. Ila Misra maring Mesir. Jabir bin Abdillah budalan teko Madinah sampai teko negara Mesir. Masyarotin satane wong 10 minal sahabat songo sahabat fasaru mongko budalan sopo Jabir sak kabehmu ya. Sareng dalam saulan. Tujuane apa wong 10? Karo Jabir perjalanan satu bulan yaitu teko Madinah ri Mesir perlune fi hadis ini dalam siji hadis siji balau kang tu mengapa hadis hum ing Jabir sak menene sak koncone mau An Abdillah sang Abdullah bin Unes Al Ansori yo hadis nyeritakno sapa Abdullah Ibn Unes bi ing hadis an Rasulillah sangka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta sami'u sehingga krungu sapa Jabir lan Asharahmu ya hu ing hadis satu hadis sing diriwayatno dening Unes kepengin iso belajar sampai perjalanan 10 perjalanan saulan biyen numpak unta pisan sampean de ya tambah kaya-kaya pondok iku wajib demi belajar agama. Nah, salah dhewe kok anake gak dipondokno. Kejopo nek pondok ditarik larang wong mangan ya murah. Ganti duit tak ingoni, ngebangeten banget. Nang omah luwe akeh luwe larang mangane timbang nang pondok. Kok ana anak gak dipondokno. Sekolah nono Surabaya, iso opo, gak oleh ganjaran pisan bodoh banget. Wis saya tak mondok, oleh umum, oleh agama, oleh ganjaran pisan diniati ibadah. Ada pondok lengkapi, pelan-pelan pondok iki yo, sampai OS2, bisa sampai S3, sampai negara iku kebangetan. Wong karek ngetokno izin-izin kok angele setengah mati, persyaratane luar biasa angele, padahal pondok tekor tebok bondo gak karu-karuan. Guru ndak masalah, pengangguran S2 S3 keleleran gak karu. Syaratnya gawe S1 kudu dadi profesor sakmene, dokter sakmene lah ya. Persyaratan ngono kuwi lho. Nek ya negara iku sing nglengkapi. DPR persyaratnya ku lengkap nota pondok iki sing bondo ngulang melarate gak mupakat lagunane apa tadi DPR nek gak iso nglengkapi kesulitan-kesulitan pendidikan kok tambah ngerepoti iki kekurangan ayo KTP keleleran turun dalan gara dimotrek utakam iku mbujuki mulai biyen aku wis apal iku awas mek coblosan lho. Akeh sing palsu, biyen sairian lho, palsu. Lho. Mosok sairian kabeh beres menyoblos iku. Iki sing gawe Amerika, sing konangan kabeh lho hati-hati. Sing ngono-ngono ku kudu ngerti ngene iku. Konangan. Lho diceritakno Jawa Pos. Mosok ana KTP keleleran nang dalan gedhe motrek utah kabeh, iku KTP palsu digialat nyoblos cek menang. Isu iku lah ngono ku mulai jaman iko. Aku sapa liko. Nah, iku sapi piye maneh kene bagi wong tua mek ngandani ngelingno jeneng-jeneng yo mbujuki rakyate mundak nggarai Gusti Allah gak kedugo. Kula critane gampangane.
Eh sama tak kandani, sok ono KTP keleleran di jalan, anyar gres. Ayo konangan bongkar, ayo intel-intel, sampean gak bongkar iku memalukan. Wis metu nok surat kabar kabeh ngerti. Iku arane sarana mbujuki alasan apapun tidak ada. Mungkin wis tuwa pengalaman. Di syahr fi hadisi Bal'am. Pak yo. WhatsApp ade. Iya. Fasaru syahrun. Fi hadisi misore ta kok hilang saja di fasaru syahrun ilam istro ma'asyarat yang sama fasaru fi hadisi barwa usmari ya an rasulillah hatta sami'uhu ya wa kullu wa kull madhkurun fil ilmi ku apa hilang niki gak patek katok wa kul madhkur fil ilmi muhassilun lahu min zamani sahaba ila zamani hadza wa kullu madhkurin fil ilmi utai sekabiane madhkurin fil ilmi wong kang ya, wong kang den sebut-sebut fil ilmi dalam urusan ilmu. Muhasilun lahu. Kang ngasilno lahu maring ilmu. Min zamani sahabat sanga mangsane sahabat ila zamane sampe jaman kita hala ikilah jaman. Lam yaksul ora hasil al ilmu apa ilmu illa bisafar kejowo lantaran lungo. Dadi mulai zaman sahabat sampai saiki, kepengin pinter agama, pinter ilmu kudu meninggalkan omah. Liwat lunga ring pondok. Belajar. Luwe ado omahe luwe gedhe ganjarane. Gak ono ganjar gedhe ngukuli lunga ninggal omahe perlu belajar ilmu agama. Iki dalile pirang-pirang. Wasafaro li ajlihi. Wasafaro lan lungo sopo kulun mau diadili karena ara-araing ilmu. Wa amma ilmuhu binafsihi wa fadalika aidon muhimun. Gak ada titiknya, wis tak waktu ini ganti sisi ini. Wa amma takdisul arwah, anapun utawi bersih piro-piro rohani-rohani, bagaimana menungso sing kumpulan dari makhluk loro jasmani lan rohani. Karena ngersi rohani, wah iku kaya-kaya wajib soalnya rohani bakal urip triliunan tahun. Jasmani sementara. Mari ku mati. Rohani cek resik, carane kaya apa? Bahwa te takdisul arwah. Iku ala salat sati aksa ing ngatasé telu piro-piro bagian. Ada tiga coro. Al-awal dagang kawitan uka subut. Netepi alamu syahadati ingatasi ningali marang ruh fi alamin nafkoh. Ing dalem alami peniuping ruh. Ya. Nafkoh peniuping ruh. Wa kaifa tahakok ta lan kaya apa nyatakno sira pihak iki ruh kelas sejatine ruh wis dadi sampean kudu mikirno gambangane nek njero awak sampean ana sing diarani rohani iku menungso wis rohani iku medun ring alam donya dalam keadaan kosong. Rohani duwe rekaman sing diarani rokib atid rokib ngelekam apik atid ngelekam Allah iku tuh saman seleksi bendino saman teliti saman angen-angen wis mangan ta rohani saman aja jasmani tok mangan sego sing pikirno wal kolam alladhi wa mabadil arwah
utai kolam olam saiki rekaman do mana aja dimane pen aja wis ketinggalan jaman. Gusti Allah biyen wis ngrekam sampean rekamane kaset sampean ya kolam kaset-kaset sampean wis dadi. Sampeyan dadi wong pondok ngene iki muga rekamane biyen rekaman mondok. Allah diwa kang utai kolam mabadiul arwah kawitane piro ruh-ruh al-a'la kang luhur. Al-Holi kang sepi minat talwisati songko minat talwiyati songko barang-barang kang nyandingi no. Kolam iku ngerekam ngerekam kelakuane ruh mulai Gusti Allah sak durung ngedono ruh ring alam donya wis gak ono. Karena ini karangan ndak ada. Jadi rekaman wis dadi kabeh menungso iki sampe besok nok swarga utawa nok neraka. Ora gampangane. Wa qabulua ila ayatalaqa al akal bil akli. Wa qabula minat talwisati makobulia deh kobulia lan nompo talwisat ila ayat talako sampai yento nompo poruh al akla ing akal bil akli kelawan akal sampai tak cerita no gawe cerita sewis ane kok nanti kan ruh sampai medun ring alam dunyo. Lah Gusti Allah dikeploki malaikat. Gak kira dunung, gak kira dunung. Ata ja'alubia mayusufia. Gusti Allah muring-muring ketika ini aklamu malah tak lamun. Kau ngerti apa malaikat? Banjur Gusti Allah gawe akal. Akal wis dadi, Gusti Allah ngendika akal. Aku durung tau gawe makhluk sing mulyane kaya awakmu akal. Kon ngerti tugas makan mboten Gusti. Ki menung sampe medun ring bumi, roh sampe medun ring bumi. Bumi penuh sesak dengan jin pri prayangan gendru gendayangan kadek roh sampe urip nok njero ning awak. Awak gak iso urip nek gak disetir nafsu, akal tutno roh iki. Kandanono tuturono ulangono aja pisan-pisan pok lera. Bagaimana kau? Siap Gusti Allah. Iku ceritane kudu ngerti kok ngono mau, tapi nek gak dikonono malah sampean gak paham. Yo. Akal medun ring alam donya bareng karo menungso, akal manggono utek, menungso manggono nggone ati. Akal keadaan kosong, menungso dalam keadaan kosong jare kanjeng Nabi yuladu alal fitrah. Akal iso pinter nek gelem ngaji. Menungso sesugeno akhirnya gelem nglakoni kaapian. Bil akli kelawan akal. Amma taqdisun nufus, nek kabeh kudu diresiki, dieling-eling. Oh ngono ya tadi. Amma taqdinun nusuf anapun tawi bersih pira nafsu-nafsu bahwa ala salih saksamin. Bahwa utawi takdisun nufus ala salah salih yang ngatasi telu piro-piro bagian. Niku podo bae tentang nafsu. Lagi pada kadang saya bingungi. Bapakku kaya-kaya tak jelendreno dari ngaji beberapa itu. Nek nafsu manggone nok jantung. Jantung nafsu digerak no setan. Tanpa setan nafsu gak iso gerak. Nafsu fungsinya nguripi awak. Tanam su awak gak iso urip. Gak boleh balik tak cerita no itu. Gerak no menungso melalui peredaran darah. Itulah nafsu. Alasan aksamen al awat akang kawitan subuh tuha. Tetapi nufus alas sampai il awal yang arti tukang kawitan. Saya ono hubungannya dengan latifah-latifah. Getaran-getaran sel-sel hidup sing nok njeroni awake menungsa diarani latifah. Wa qabila nompone nafsu nufus mau disiri maring rahasia.
bima kelan barang kudiro kang den takdir opo malah ketuwi nufus wadhalika utem mengkono-mengkono kobuluha iku bindi habis syahwat kelawan nyirnakno kesenangan-kesenangan al-mu'ayyana kang den tentokno wakot il awa'id lan megot piro-piro awa'id itu kebiasaan-kebiasaan pengadatan ya al-maklufah kang den biasa'no biriyadot lawan latihan-latihan nafsu sing nonjurune jantung lho iku apa fungsine kanggo gerakno sahawat-sahawat kesenengan-kesenengan macem-macem seneng mangan, seneng ngombe, seneng rapi, seneng omah apik. Lagi nafsu kudu ditata lawan latihan. Poso termasuk ngelatih nafsu. Ono panganan ono ngiringane, wetenge lesu gak dipangan, dibetah-betahno mergo gek poso. Ono ngombe nang ngiringane gak diombe, dibetah-betahno gak gek poso. Nafsu iso kuat kon latihan. Latihan liwat poso. Latihan liwat ngaji, ini latihan sak jane sampean ugal-ugalan mergo ngaji malah dilatih dibetah-betahno. Ikulah syahwate nafsu iku iso ditata nomor siji. Sampean kena masuk riyadot nata niki. Asani ta nomor loro iku suhu dua oleh ningali nafsu mau nufus suara akwan ing rupaning pira-pira jagat alati auda akang nyeleha ing suara akwan sapa Allah fil lauhi ing dalam lauhil mahfud idhia kena utawi suara akwan iku lauhul alami al insani papane utawa rekamane alam bangsa menungso balik mana si nomor loro kabeh kuwi ana rekamane biyen iku nek ngersane Gusti Allah lah tanda rekamane apik gelem ngaji kaya sampean tandane rekamane ala ya ugal-ugalan gak karuan kaya kecekel mu bengi nek televisi tak delok yo wah lah wae poso-poso lah kok nek Jakarta iku ana ugal-ugalan ngadakno apa ngono ku mangan-mangan awan bersama gak karuan mbek mendem-mendem ngono kok ana ne ta ngono ku lang sik delok tak delok gagah-gagah bocah cekeli polisi ngono ku buwondoni pimpinane cekeli piye-piye ta ngono ku lho mbok yo ngono yo poso lerene ta lerene kejaba nek iku wong kafir wong Islam ya mubi tak delok TV isuk-isuk mau lho kok iso dadakan nyembuh no lamongan ono tagak no biyen ono warung pinggir kidul kono ndo galugalan kadene no kene ayo kidule Derajat kadene ono warung buka awan-awan nah galugalan gak karuan diobong ae kapok ki opo gak ngrepoti kok tanahe dudu tanahe wong sing di warung termasuk agen tanahku barang sing nggone diterusin ya min sir harakat filau iya lauhul alamil insani ya wes insani auda Allah gitu ya auda anyeleh ono titik apa ta ya sapa Allah fiha in dalam suwarul akam min sir harakat sanggo rahasiane gerak-gerak wadzalika utai mengkono-mengkono bimutalatil ulum wadari kau teh mengkono-mengkono dirujuk sing paling penak iki wis padakno apa ta suara aku anak nduri ku iku bimutalatil ulumil rubbanya kelawan ningali piro-piro ilmu-ilmu bangsa pangeran wasyawahil lan ketungkul ila bawariki iwa bawarik maring piro-piro kelakuan kang mencorong bawarik kelakuan kang mencorong
kelakuan sing apik. Ilal bawarik rumuzu ahdil ma'rifat tetengere ahli ma'rifat watahkik lanamu hakikat opo tacah kok angin podo ngaji bengi watadbir lan ngatur bima in dalem kelakuan-kelakuan lawaha bihi ahlal lawaha kang jelasno opo jelasno lawaha bihi ahlal ahwal watahkik watadbir bima artinya watahkik watadbir bima lawaha kang jelasno opo tadbir tahkik bihi kelawan ma ahlal ahwal ing penduduk apa keadaan daya ahli ahli ahwal ya jeruane menungso gampang begitulah ya ahwal ya keadaan jadi kape butuh latihan latihan kata-katane kok angel temenan piye bisane nafsu gak ugal-ugalan dilatih disudono iko disudono iki kaya apa pedomane cek iso dadi wong pinter dadi nafsu iku butuh dilatih luwih nemen butuhe timbang ngelatih akal. Nek akal dilatih cek pinter tapi nafsu pakai riado-riado gak karu-karuan. Gak ngono ugal-ugalan gak karuan. Asalis teh nomor 3. Ingkila buha iku marie ingkila buha minal isyara ila tahqiq. Sing gak ado-ado cah nguri bae. Ingkila buha mali'i al-ahwal wika ato ahwal itu sifatnya nafsu loh minal isyarah sangho isyarah ila tahkik maring kenyataan ini ku al-awwal ilal wawi al-lawamah al-awwal kang kawitan ilal wawi al-lawamah maring wawune kata al-lawamah nafsu ku sifatnya lawamah banget mi mamai duni nafsil lawamah nafsu sing banget mi tak mamai duni nafsu sing asalnya mamai dunan ini gak tepak untuk diwalik dirubah liwat ngaji kau ingin iki cek iso berubah ane gak dilatih liwat poso liwat mondok gak iso lho wana enakal gak karuan kok tambah dijarno ugal-ugalan nak pinggir dalan disangoni bisa nih goblok yang buatnya pak nih dipakso di pondok no gak gelem pecut di paten nih ini kio po iya no naik marah wedok iya iya anaknya wedok umur-umur senang kali gak kaya menung soalnya pak nih ternyata tak pendeli pak nih pak nih pak nih ngono kok urip kanang buong kaya kio po kapan butuh dilatih no kata lawamah wawune lawamah itu kan tau ke nafsu sing banget maidone rewel banget cerewete namanya lawamah iran nafsil lawamah iku Gusti Allah sing ngendika dirubah diwali summa ilal mutmainah maring tenang lho kaya napa liwate liwat ngaji kaya ngene iki sing asale sampean rewel gak karuan nafsune lho male bar nek pono male tenang melok ngaji melok jamaah wawa asalisu wawa te at-tahkikmu asalih kang nomor 3 wadhalika utai mungkono at-tahkik yu ayyak to'a biniyatil alim asub asubli al-muskil mindawatihi biniyatil alim kala niyate wong kang ngerti wong kang pinter asubli al-muskil kang bangsa ngisor al-muskil kang repotakan min dawatihi sangka sejati ning al-alim wa sifatia lan sifat-sifate kok malih hata saya itu dawatihi ya wis dan wis ngerti sampean kudu iso noto kabeh kaya iso berubah kabeh mau lah alat sing kanggo ndonga supaya ngersi kabeh gak ana ngungkuli kudusun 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 iku alate wiritan asmaring Gusti Allah iku wa amma taqdisul qulub ana pote bersih pira-pira ati
Iwet asmaning Gusti Allah kudusun jeruan ati sing paling nonjuru sing nonjurune ati non, menungso sing nonjurune ati maksud kula piye menungsone sing manggon nonjurune ati wa amma taqdisul qulub tek waktune yo wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.